para pemirsa, kula ayun narengke panjenengan ing pawartos enjing menika. Viral kekerasan sing digambarake dening guru kanggo siswa ing Kabupaten Hulu Sungai Utara, Kalimantan Kidul. Para pemirsa, wonten sawisining video ingkang sumebar ing jagat maya nuduhaken kedadosan tumindak kasar dening satunggaling guru dumateng siswanipun ing Kabupaten Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan. Sugeng enjing kalih kula Larissa wonten ing Kabupaten Sungai Hulu Utara, Kalimantan Selatan. Video cekak punika sumebar kanthi cepet wonten ing media sosial. Ing rekaman punika katingal satunggaling guru dipuncurigai nyepat utawi mukul siswanipun. Miturut pawartos warga, korban punika anak kagungan kebutuhan khusus lajeng punikaken pilih guru mau sampun asing nindakaken tumindak kasar kados mekaten. A few minutes later. Anak punika kagungan kebutuhan khusus nanging gurunipun tumindak kasar. Kula sami asreh amargi punika dudu kaping pisanan. Kula menika wong tuwa remenipun saged pilih anak kula pitakuk pangrimatan saha pangertosan. Nanging kedadosan punika nglarani manah kula. Mugi pihak pemerintah saged maringi pangayoman. Saha kados pundi supados anak kula lan para siswa sanes boten ngrasake kedadosan kados mekaten. 4 hours later. Kagem pamangkes punika Kepala Dinas Pendidikan Hulu Sungai Utara, Bapak Rahman Heriadi ngajengake pihak nyetwa sampun sesarengan koordinat kaliyan pamarintah daerah saha provinsi. Tindak punika kanthi katen support proses pawulan tetap melampahi iya ugi paring pagoyan dumateng para siswa. Kula enggal koordinan kalian pihak-pihak gandengan ingkang utawa kedah jamin keselamatan siswa saha masyarakat wonten HSU. Saranipun punika kronologi Bapak taksih asli identifikasi saking Dinas Pendidikan Provinsi Kalimantan Selatan. Prastawa dugaan kekerasan guru dumateng siswa punika nambahaken catetan petanggung pendidikan masyarakat ngantos supados kedadosan kados mekaten boten kambalan malih. Saking Hulu Sungai Utara, Kalimantan Selatan, tim redaksi mengalurkan pawartos.